Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wala tatruk lan ojo ninggal sapa sira adzikra ing zikir fa innahu satuhune zikir iku umdatun pokok umdatut toriki, dadi pokoke dalan ngambah ridane Gusti Allah. Wa akbaru lan luweh gedhe minas sholati tinimbang sholat. Ola ketika sapa al ustad Abu Ali At-Taqi rahimahullahu ta'ala, al-zikru utawi zikir iku ruknun dadi rukun qawiyun kang kuat fi thariqillahi ta'ala ing dalem dalan ngambah maring Allah subhanahu wa ta'ala. Bahwa balik utawi zikir iku al-umdatu dadi pokok fi hadhihi thariqi ing dalem ikilah dalan ngambah maring Gusti Allah. Wala yasilulan ora bisa tumeka sapa ahadun wong suwiji ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala illa bidawami dzikri kejaba kelawan nglanggengake zikir. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Abil Muwahhab Syekh Abdul Muwahhab Asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala, innama kana aning mestine ana apa zikrullahi ing Gusti Allah iku akbar luwih gedhe minas sholati tinimbang saking salat. Di ana sholata krana sak temene salat iku wa ingkanat senajan ana apa salat ana iku alimatun agung. Fakot la tajuzu mongko ora kena apa salat, ora wenang apa nglakoni salat fi badil awqati ing dalam sebagiane pira-pira wektu bikhilafi zikri berbeda kelawan zikir. Fa innahu mongko satemene zikir iku mustadabun amrih yang langgengake wa umumil halati ing dalem akeh pira-pira tingkah. Saterasipun pangandikan kang saterasipun wala tatruk al-dzikra, ampun ngantos ninggalake zikir ing Gusti Allah rantet hanya dengan jalan zikir menika tiang saged nyaket dhateng Gusti Allah. Wa akbaru minas sholati lan zikir niku perkawis ingkang langkung agung tinimbang salat. Salat menika iki nek dikuceki bilih salat menika, salat adalah tatanan syariah. Salat niku ya sing wajib sedinten ping gangsal wekdal. Ning nek zikir niku selalu dianjurkan dalam setiap detik, bahkan setiap nafas. Qala al-Ustaz Abu Ali At-Taqi rahimahullahu ta'ala, al-dzikru ruknun qawiyyun fi thariqillahi ta'ala bal huwa al-umdatu fi hadhihi thariq. Sing jenengane zikir menika rukun niku mboten kenging ditilar. Nalika piyambak ajeng nglampahi perkawis iku rukun menika mboten kenging ditilar. Ya perkawis napa mawon. Ibarate salat iku enten syarate salat, enten rukune salat. Nalika rukun menika ditilar ya salate mboten sah, mboten namung teng salat mawon. Lah mboten gene kerjanan niku ya wonten rukune, wonten syarate, wonten rukune. Misale syarate wong nyirami, syarat rukune wong nyirami. Syarate wong nyirami niku ya kudu ana toyane. Nggih napa mboten? Ana arep nyirami kok rame direk nyirami. Lah wong ketiga entak-entak bedal banyu ya ora,
ngurus banyu yo mboten kok muni arep nyirami yo paling ning tekan ngalas ning tong tok. Mboten nonton toyone alias mboten iso nyirami mergane syarat rukune nyirami niku mboten enten. Rukune nyirami mboten enten. Mboten terpenuhi. Lah mangke syarate wonten piyambak termasuk zikir. Zikir menika rukun sing boten saged ditilar nalika piyambak pengin ngertos, pengin kenal dhateng Gusti. Nek pengin kenal, pengin ngerti, pengin nyedhek jalan satu-satunya jalan ya nganggo zikir. Lah salat yo termasuk zikir. Nggih. Salat niku termasuk zikir. Ning satu hari 24 jam dalam kita melaksanakan ibadah sholat paling sholat kita menit sih Mbak? Ampun nate dimeniti jajal kolong-kolong depan jaringan sholat piyambak itu dimeniti seko takbiratul ihram Allahu Akbar dumugine assalamualaikum. Iku nek sholat isya dewek patang rakaat tak jamin ra nganti gangsal menit. Mula teng mriki cara saya Ibrahim Al-Maduri dipun anjuraken jalan satu-satunya jalan setunggal-setunggal mergi mliginipun mergi ingkang saged ngambah nyaket dhateng Gusti Allah ngenal dhateng Gusti Allah niku carane kanthi zikir. Mula teng tanah Jawa mriki niku cara wong-wong biyen, wong-wong tuwa jaman biyen niku terus nek pun dorada sepuh mlebu baiat toriko. Niku tujuane napa? Ben saged zikir. Ben saged zikir, mangke nek wonten kejanggalan dalam zikir terus wonten napa selapanane. Ana sing nganggo welasan, wonten sing ya tawajuban lah gamile. Tawajuban niku ya salah setunggale tujuan mbok menawi enten sing wong zikir niku kebingungan. Mula rata-rata thariqah. Bukan rata-rata, mungkin hampir semua thariqah niku enten jenengane tawajubane, wonten selapanane, ana welasane. Niku thariqah. Tujuane nggih napa? Nggih niku mbok-mbokan wonten kejadian-kejadian kula mikir kok rasane ngeten iki, kula mikir kalih mikir ngeten iki niku kula mikir pun leres napa dereng, kula mikir kok ora wudu niku mikir pun leres napa dereng. Ngoten. Kula mikir kok dibisiki ngeten iki niku mikir pun leres napa dereng. Niku tujuane wonten tawajuh. Dadi men kepanggih antara murid dengan mursyid. Nah, jadi ini ya ono wae kadang wong torek ora tau tawajuan, ora ketemu mursyid ya ono wae kadang. Niku hati-hati bapak sasar pun kadung baiat ditemenani niku langkung sae. Teng mriki ngendikani fa innahu umdatut thariq wa akbaru minas shalat. Pokok-pokoke wong pengen kenal karo Gusti Allah ya kuwi dengan cara wiridan. Wiridan ben saged istiqomah carane mlebu thariqah. Mergo nek wis nang thariqah niku wonten baiat. Nggih napa mboten? Wonten baiate dijanji men saged dikir-dikir. Nah, wa huwa akbaru minas shalat. Zikir niku manfaate luwih gede daripada salat. Lanten inna makana dzikrullahi aqli anna sholata wa in kanat nadimatun faqad la yajuzu fi ba'dil awqat. Walaupun sholat niku tiang agama, sholat niku salah satu rukun Islam, sholat niku mangke perkawis ingkang dipun takenaken kalian pertama ditakoke pertama kali nang alam kubur iku adalah amal sholat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-sholat. Fa idza sholuha sholuha sairu amali, nek salate apik liyane melu sae.
Ning nalika salate awon ya ngamal liyane Allah. Mula niki salate kunci. Senajan salat niku fadilahe ageng sanget wa ing kanat alimatun. Senajan salat iku perkawis ingkang agung sanget, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun nampi dawuh salat niku ditimbali secara langsung kalian Gusti Allah. Salat menika la yajuzu fi ba'dil awqat. Kadang-kadang ada salah satu waktu yang tidak diperbolehkan melakukan sholat. Contohnya ba'da sholat asar, kalih ba'da sholat subuh. Nalika mboten enten sebab. Iki sing perlu digarisbawahi, sing wong kerep ngaji wonten dereng rampung niku. Maksudnya dereng rampung kata-kata ora kena sholat bar sembayang asar karo bar sembayang subuh. Ning pengendikane mboten dugi niku tok. Maksudnya sing mboten dipun kengengaken sholat adalah sholat sing orang duweni sebab. Sholat sunat mutlak contohnya. Saged ditampi sing boten kenging salat sunat sing boten enten sebabe. Dadi nek salat sunat mutlak boten pareng iku. Nah niki artine tidak semua waktu niku ya juzu wenang nggo gawe salat. Ning nek zikir beten bihilafir dzikri fa innahu mustadamun fi umumil halati. Nek zikir langgeng bisa diaplikasikan, bisa dilaksanakan di semua tingkah, di semua waktu. Jenengan pun boten gadah wudu. Boten gadah wudu ajeng sare zikir kena boten kena. Nah sing nom-nom kaya Mas Adi malam Jumat mangsane sunah Nabi ngono jarene. Wis kumpul karo bojone lihat ibadah lillahi ta'ala dilalah males adus. Bar niku ketak-ketip adus adem ketak-ketip tok. Silem tekalena tak ketara yo Mbak. Kalene akhir. Lah pas ketak-ketip ngoten niku ajeng ibadah kok maca Quran, oh mboten pareng. Ajeng ibadah salat, apa maneh mboten pareng. Kedah sirah lumiyin. Ning bihilafir dzikri, ning nek zikir lah kata-kata ra iso turu ngapa yo zikir wae lah. Ono nek zikir pareng. Mula teng mriki zikir menika adalah dados ruknun fi thoriqillahi ta'ala, dados rukun, dados umdatut thoriq, dados pokok nalika tiyang nika pengin wusul dhateng Gusti Allah. Oh, niku ki sing wonten niku wong jenengan lagi sergap-sergap ibadah mumpung nglanggar tak ngaji tak sembahyang. Engger pun dugi dalem pun wayahe sare yo jenengan sholat niku ya wonten papan makruh nggih sholat. Jenengan sholat misalnya teng kamar mandi niku ya makruh. Kok makruh bukan haram karena memang makruh tok. Mergane saged disuceni kamar mandi niku. Ning nek zikir mboten. Kok mboten makruh Mas? Mboten wong nyatane ana dungane kok. Malah dikon donga nggih to. Donga mlebet. Nah, jadi kamar mandi ora kena zikir. Nek nang kamar mandi ora kena zikir, ya jenengan repot ya arep donga. Arep mlebu kamar mandi wonten dongane, gitu. Wonten dongane. Mangke jenengan teng kamar mandi nopo mawon wonten dongane piyambak. Lah niku alias jenenge zikir. Dalam keadaan tidak suci, dalam keadaan hadas, bahkan nuwun sewu dalam keadaan ki boten nutupi aurat. Mboten satrul aurat alias orang wadus masa menutupi aurat kepripun. Niku diperbolehkan zikir ning mboten pareng nek nindakake salat. Semanten ugi jenengan lagi sibuk banget
Ana sing sibuk daun, sibuk tandur, sibuk ngepoti, sibuk nempel, sibuk nyirami. Ora kena dan nyirami moro-moro urung wudu langsung Allahu Akbar. Salat sunat mboten kenging. Ning nek zikir terus kenging zikir terus mula teng mriku dipun ngendikaken zikir menika luwih langgeng, luwih iso istiqomah, luwih iso teng segala waktu niku saged. Ning nek salat niku namung teng wekdal-wekdal tertentu mawon. Ngoten niku bentene antara zikir kalian salat. Kula anjuraken ya sekalian ngajak-ngajak pun napa jenengan gadhahi wonten sederek wonten sinten kemawon keluarga iku mlebu toreko mergane nek ming napa nek boten kanthi toreko kula boten ngeming kene nek boten kanthi toreko kula jenengan sregep zikir iku paling malam sebuah kayak mau aan bae ngomong koyong kana tak tambahi lali zikir wonten terus kelingan oh iya dene malam yo lagi ngesuk nganu headphone tak zikir sholawat naria MWCNU ning nek pun toreko benten setiap hari mbono MBC mbono ora mbono aan le omong mbono ora mbono mubalik nopo sinten ngendikake masalah nggo pikir mboten ngoten niku ning karena sampun baiat niku otomatis insyaallah dikire saged langgeng. Lah jenengan sing pun gadah ngoten niku luru bolo. Ono. Repon enggak? Oh, dereng purun. Luru bolo minimal keluarga riyin. Margane iki sakniki kadang rata-rata ngeten. Lah, rek ayo mlebu toreko. Engko sip lah. Wong sing toreko ki nek nang wong tuwa-tuwa kok Mbah Gaji Sungep, Mbah Rol niku barang. Lah nek nyong wong isih sehat mosok kon toreko. Oh. Lah nek kok iri mawon pun toreko. Mboten ngoten niku. Lah, ngapal mlebu toreko. Nyatane kae toreko ya isih gelem ndhengi kancane. Beda judule, Mbak. Antara nglendengi kancane, antara ngomongi kancane, antara nglendengi antara sifat-sifat litune sing awam sing maksiat karo toreko benten judule, benten dalane. Dadi ana wong toreko tukang main ngono ya wonten. Toreko kok napa jenenge copet niku ya wonten. Mergo nek toreko niku dalane cen napa nggih? Ya niku jan mergi untuk zikir. Sapa ngerti dengan jalan toreko niki maksiate ilang. Oh ngeten niku nggih saged kita aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun lan mugi-mugi kita sedaya dipun golekaken ahlul dzikri imam menika zikir saking napa kemawon saéngga sedaya tindak lampah kita dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kata keterangan kalpatan anggenipun kita matur menawi pakunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.